Sugeng sore lur, iki aku lagi perjalanan teko Candi Dieng, iki arepe mlaku ning Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah, Indonesia. Jadi ki mau aku teko Candi Dieng Banjarnegara, terus iki dalan mudhun arepe ning wilayah Kabupaten Wonosobo ya lur ya. Kaya apa keseruane dalane, lek dalan iki alus mudhun ning lek ora biasa ya wedi lur. Soale tanjakane lumayan-lumayan. Ya kaya ngene iki suasana dalan saka Dieng neng Kabupaten Wonosobo. Neng kiwa tengenku iki tandurane gubis karo tomat lur. Ya uga enek kentang. Balik, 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 balik. Lek suasanane ning kene iki adem. Ning ora pol. Ceritane wong-wong kene iki ademe bulan 7 ngono. Halo, Assalamualaikum. Lek ora kleru. Mulai bulan 7 ki adem ceritane. Ora? Siapa ya? Siapa ya? Dalane menggak-menggok lur, kae saka adohan kae pedhut Wih, suara sih. koyo ning atas awan. Kurang wong papat nyong. Bulan. Kiwa terune ijo royo-royo sebelah kiwa ki alas. Alas sepet-sepetan ngono lho. Lek sing ngisor kuwi ya ki mau wortel, Sana diri Kak. enek tanduran purwajeng, uga Kecamatan. seledri, beri tapi sing akeh mau kentang gitu lho. Iki sing sisih kiwa ki tas ponjo iki kentang iki, jeruk kentang. Dalane menggak-menggok lur. Suasanane iki nyeklek iki. Indah sekali jadi wong-wong. Nah, iki enek omah IKP iki lur. Tas sik bangun iki IKP ini. Iki mau aku numpak bis mini ya. Mungkin iki sing akeh bis mini karo ojek. Tapi aku pilih bis mini. Soalnya lek numpak ojek risikonya adem. Lek numpak bis mini kan ora nemen-nemen lek adem soalnya ning jero kaca lho. Tapi ning kene bangunane ya apik-apik iki sih kiwa iki. Dek kene iki lek awan sepi omah padha tutup. Ora tak akeh wong ngono. Soale wonge padha ning Tegalan. Iki mau umat seledri, bambang pre, wortel, tomat, lek jagung koyo ndak enek ning kene. Ora tumun ket mau aku. Iki ning wedok enek kuthane. Suasanane lumayan adem, soalnya pedhut. Dek kene iki wong-wong awan-awan padha nganggo motor kresek. Numpak motor. Teko sawah ya ngangge mantel. Ceritane kena pedhut lho, benda adem. Lagi ning ngarepe masjid ijo Pertelon. Iki sik lurus ki lur. Tapi sar ora tak banter soalnya dalane mudhun. Ngliwati supermarket
Iki sisih tengenku ki tomat iki lur, Lapangan. tanduran tomat. Tapi sik mulai pentil ki mau. Durung wayah unduh. Iki kape ibu-ibu teko yasinan apa kembecek iki. Mlaku. Sisih tengenku ki mau koyoke kentang. Iki tomat. Kae ning ngarep kae pedute kandel ning sisih tengenku kae. Lumayan adem kok. Kayak kok ngene iki suasana rasane numpak bis mini. Jadi angkutan ning Wonosobo Dieng, Dieng Wonosobo kuwi bis mini karo ojek lur. Wektune ya sekitar teko terminal sekitar selawe menit enak 30 menit lah. Lagi gue ora ngasih ke terminal soalnya si oper nih Perpalan kan. apa jenenge angkutan kota. Jadi enek gue mandek ning pinggir dalan terus Perjalanan ora mikir. golek angkutan kota liya. Gosok ora terpalan. Lek iki bis mini teko Batur, teko Desa Batur ki Kabupaten Banjarnegara Jawa Tengah Indonesia sampai teko Wonosobo ngliwati Dieng ning Wonosobo ning ora ngasih teko terminal lho. Iku ceritane Pak Supir anu jenenge pindah lem ya ku angkutan. Lelek ojek langsung iso teko terminal langsung. Lek ojek ongkosnya sekitar 100 lur teko terminal Wonosobo ning Dieng iki 100. Sopo maneh gue ya. Ojek. Ya, info bae. Tapi ngarepe pedhot peteng lur. Adem ning kene. Makane wong kene lek metu ning sawah iki nggawa ning Tegalan Ding. Kuwi nggawa mantel plastik iki lho. Dadi awake ben gak kademen. Kaya isih subuh ngene. Padahal iki wis jam 3 gitu. Nanti parkiran kafe. Ya kayak sornya omah tok. Pedut. Di parkiran warkop iki sing ditutupi terpal anu pupuk lho pupuk kandang iki akeh omah ning dhuwur kae kape tapi tas bangun ya iki sik nyar urukan nyar iki lumayan mudhun curam adem ngene iki tapi sisih tengenku ki wortel iki lho godhonge ketok ijo oh pedute peteng lur lumayan indah jalannya halus munggah ning kene iki ya iso nyewa mobil ceritane wong tapi aku ora iso nggawa pedi aku biasanya lek nggawa kendaraan roda 4 ya ning rata-rata ngono lek ning gunung iki ora tahu aku rada wedi makane rawan nyewa aku pilih numpak bis mini ngene iki lho kayak pemandangannya lur indah asik gue ning ngesorku ki anu kentang lur kentang karo wortel gitu
Soale ki ana wong tas panen sak truk kan. Pas aku golek rokok ngono. Anu nang ndi jenenge? Nang toko mau. Oh, kurang ngerti sama layo. Iya. Wah, suasanane Numpang. iki pertokoan nih. Kayak tuku nang sane jurang, kendel-kendel wong kene lho. Atau nak semato. Oh, Iki mau lumayan lancar soalnya penumpangnya rada bek dadi ora ngetem. tidak ngarepe atuk kumono Oh salah. iki dalane lur. Oh, salah nambahne ngeroko ya kan juga. Temenan. Wong dong. Dalane asik lho kayak pemandangannya. Hah? Ya WA. Iki toko. Kene lek nggih toko sak parkirane tingkat soalnya jurang Tukang tukang lagi masa pembangunan. Dan Iki sisi tengen kuwi tas ponjo anu iki kentang iki lur. Kentang karo tomat ini. KP iki WC konten umum. Iki wis mulai teko ngesor iki lho, tapi ya sik ngene iki dalane. Sik mudhun-mudhun. Oh, kayak oh. Lah iki menggok nengen. Ah kayak iki mudhun munggah iki lur. Ngeden motor-motor pengesor iki. Mergo ki menurun dalane turun iki. Dalan iki turun. Kayak ibu-ibu nyalip. Jalannya ora tek ombo tapi halus lho. Nah, iki rada alas iki. Tapi aku ratu menung nandur cengkeh ning kene. Rata-rata ki kentang, bambang pre, wortel, tomat, lombok. Lagi yo ora enak nandur kambil mungkin. Ora tumon aku. Dalane menurun terus lus menulur ki soalnya mau teko Dieng puncak sing paling dhuwur ning tanah Jawa. Ceritane ngono. Gosipe wong-wong ki ngono kuwi. Kayak Pak Tani isih lagi nyeblekne tomat. Lagi pupuk iki ditutupi terpal iki rabuk. Rabuk kandang lho lur. Organik, rabuk organik. Ya koyo kuwi mau mobil sewa iki. Jeep-jeep ngono kuwi sing akeh. Sayangnya aku wedi. Numpak jeep ini. Ini wis biasa parkir menanjak ini wis biasa. Lah aku yo mumet dhewe. Mumet dhewe lah aku lur. Soalnya urung biasa neng gunung dhuwur ngene iki. Lek nggawa mobil ndak wani. Kayak saka adohan kayak apa jenenge? Pedute kandel. Bagi ibu-ibu, wah karo anake arep sekolah. Sekolah sore lah. Tapi kan padha go mantel to kuwi lho wong Pak motor. Padahal ki ora udan mek pedhot, dadi niki teles. Maki ora udan iki nek pedhot teles, makanya akeh sing mantelan. Yo mah tingkat telu. Lah ekonomine wong kene iki apik-apik soalnya tandurane kentang. Kentang,
tomat, bawang pre, purwaceng, sledri yo enek, karo kaya kates apa jenenge yo karika apa ngono jenenge aku lali mau. Ning biasa sing akeh ning pinggir galeng kuwi tandurane ora ning sawahe, ning galeng-galeng ngono ning kebon. Suasanane iki kaya ning daerah Sumatera, Lampung ngono suasanane. Daerah Kemu, Muara Dua Lampung mirip kene iki, adem. Nah iki mobil sewa iki lho, telu iki. Ceritane sewane 750 ngono nyewane iki wis. Aku mau takon neng wong neng dhuwur mau koyoke nyewane 750 sak anune sak tripe. Iki rada ning kecamatan kota cilik lah. Cuma aku urung weruh ki melu ndi kecamatane. Wah kene ngarep kan apa jenenge? Es kudu. Wah, es kudu kuat ngene iki. Kaya ning Jepang lur suasanane adem. Kaya omahe wong Jepang lah iki. Mirip. Paling biyen kene iki ya isin welulure wong Jepang lah. Akeh suasanane ning kadohan kae apa jenenge? Peteng dedet embune. Aku mau kan nggawa mantel kresek ngono, soalnya adem. Iki wetengenku iki wortel iki lur. Tas nandur. Nah iki anu tomat iki. Cih tengenku iki. Ya kaya ngene iki suasana teko Dieng sampai teko Kabupaten Wonosobo iki wis masuk Wonosobo iki kaya lur. Tapi ya sik ning dhuwur. Ning pertigan iki. Lah wong kene biasa kan Pak motor bianter ngepat-ngepot. Wis omahe. Iki mau penumpangnya mudhun siji kae ibu-ibu ya. Teko pasar dhuwur ke mau. Nah iki wis teko rata iki lur. Wis teko rata. Ning yo sik ning rada ereng-ereng tapi ya lumayan rata wisan iki. Ya wis cukup sakmene lur. Anggenku mlaku-mlaku numpak bis teko Dieng ngasih wilayah Wonosobo, Kabupaten Wonosobo. Sing wis subscribe ning channelku tak dongakne muga-muga dimurani rezekine lan dipanjangne umure. So aku Pak Rokim vlog nuwun.